Lamamu, kata gua apa weh? Pak jojo watung pakem wa botol. Balinya. Utak jalan yo jalan gambleh. Mau mamaku dhewe. Mamaku dhewe. Apa mamu? Wis tenan nang omah. Wis sanjang ka omah. Nggak tahu bosok sabun ada enak kaya sak anu makan bosok ada enak rasa ngarani wong kowe duit apa kamu mesti ya kok aja merek apa kok montok blasmu teko-teko rasa mbok teko aku ora pacen minggat ora ana kowe aku ora maneni kowe pateno cangkem nek cangkem ora sopan kowe Ngawi. Ngawi matamu bosok pancet kowe.